Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngeten Pak nggih, kula enten mriki dereng wani ngomong nek dereng genahke pengumuman. Mang mirenge nggih. Kula dereng wani ngomong nek dereng genahke pengumuman. Soale napa? Wong ngomong niki gampang. Wong ngomong niku gampang, tapi sing angel ing genahke pengumuman. Sing angel ing genahke pengumuman. Nek omongane ora genah, sapa wae, ana ngendi wae, kapan wae, mesti krana ngomongan sing ora genah bakal tukul musibah. Ning nek omongane genah tukule ber lanjenengan keng omah niku ajeng nandur berkah napa nandur musibah? Nah, nek nandur berkah kula nggih purun ngomong. Nek nandur musibah kula tak terima balik ora sangone rapopo nggih. Bener mboten? Nandur berkah nggih. Nah, kula tak takon malih. Sakjane jenengan mriki niki nek cara mriki namine jenengan niku tamu napa wong dolan? Nah, nek tamu kula purun ngomong. Nek wong dolan kula mboten purun. Sebab ora ana wong dolan dikai pengajian ya ora ana. Tamu nggih. Nah, nek tamu niku sing apik gawe bungah sing duwe omah napa gawe susah? Ana indandoni abdi lho ya Gusti Allah tergantung lehmu muni lho. Wong mriki aja sok muni ora didit, kowe kelakon tenan lho. Ning muni urung didit. Aja muni ora duwe duit, ning muni urung duwe. Aja sok muni ora mati, ning urung mati. Kicah nem-nem lambimu aja sok muni ora tuwa, ning urung tuwa. Bener mboten? Nek muni ora niku salah, nek muni urung ana sing diarep-arep. Allahumma. Jenengan kan diundang tatamu ta? Tamu kepingin gawe bungah sing di omah napa gawe susah? Lah tandane. Nah, rak yo ngrangerti to. Nek tamu gawe bungah niku tandane kaya tawon. Tawon niki napa? Tekane dienteni, tinggalane nyenengke ati, nggih. Tekane jenengan dienteni, tinggalane ya sing iso nyenengke ati niku namine tamu gawe bunga. Nek tamu gawe susah koyok tawon, koyok laler. Tekane digusah, lungane ninggal reget. Lan jenengan kula dongake dadi tamu koyok tawon iso gawe bunga. Nah, tandane gawe bunga kula nyuwun ikhlase mana? Maos alfa TK ndongake Mas Nur Ihsan karo Nur Azi. Zah sing arep mangkat omah omah diparingono 5 A. Sing maringi Gusti Allah. Le maringi sebab disuwunke karo tangga sebelah. Le nyuwun nganggo maca alfa TK. Niki sing perintah Gusti Allah. Nek wong sejamerta wis wani numpangke kupluk dhuwur sirah. Muga-muga jodho mbantah. Mati balik nama dadi jenah. Zah kowe mesti ana kuburan susah, nggih. Nggih. Takjak maca alfa TK. Siji Nur Ihsan muga-muga wis dadi suami dibukake dalane rezeki. Ling golek ning tanah suci kudu digawa bali nggih. Nggih. Iki wedange gawen bali aku njaluk teh panas manis legi. Wis. Yes. Lho timbang ngrasani teh panas manis legi. Nggih. Nek perlu teh cencem. Teh cencem teh ben menep ngono lho, ngilmune ben menep. Nggih. Kuwi gawa bali.
Timbang kok tekan kene ra tak umbe kowe ngrasani. Ila hadratin Nabil Mustofa Sayyulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu ala taqofu wa la tahzanu wa absiru bil jannati lati kuntum tu'adun wa anibuduni hadha siratum mustaqim. Bareng sakniki ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Amin. Niki jenengan tamu kaya tawon tekane dienteh ni tinggalane nyenengke ati nyuwunke marang temanten pinaringana mukti gampang guling-gulik rejeki adoh saka bila i wong tuane sok iso lunga ning tanah suci sowan Kanjeng Nabi. Niki nek kelakon rak sing duwe omah mesti bunga to Pak. Bener mboten? Niku namine tamu gawe bunga. Pun kula tak ngomong nggih. Nek omongane kula mengke jenengan nganggep nyata, terus santri sejo merta percaya, ya ngomongane kula teruske. Nek ngomongane kula mboten nyata, malah jenengan ora percaya, ya mendingan tak tinggal lunga. Sebab nek ana kiai omongane ora nyata, to santrine ora perca, ya lah terus ngomong kesuwen ki dingge apa? Bener mboten? Bener mboten? Nek wong nikah mesti kawin. Ning nek wong kawin muru mesti nikah. Oh, omongane kula bener mboten? Nek nikah niku mesti kawin, ning nek kawin muru mesti nikah. Lah wong sejo merta aja sok lancang ngucap, kan padha-padha metu bocah umpama. Umpama wong cangkem ki werna-werna nggih to. Mangane ya werna-werna, pikirane ya werna. Lah sing sapa wonge kawin metu bocah ora ndek buku nikah ya metune bocah marai susah. Kan mesake Pak Lurah. Soale bocah bermasalah. Nek nikah niku syariat, nek kawin masyarakat. Sejo merta aja nganti dadi masyarakat. Kadhe ora ngerti syariat, ora kenal mbek Kanjeng Nabi Muhammad, terus do wani ninggal salat mesti kowe wani berbuat maksiat. Kono kene kan mesti kan padha ya ri iya. Bener mboten? Mula sing sapa wong iso mbangun rumah tangga, mesti iso mbangun rumah. Ning nek iso mbangun rumah, burung mesti iso mbangun rumah. Ya, percaya mboten? Sing sapa wong iso mbangun rumah tangga, mesti iso mbangun rumah. Ning sing sapa wong iso mbangun rumah, belum tentu bisa mbangun rumah tangga. Contone napa? Omahe 5 pegatan enten mboten? Akeh. Kowe nek muni ora ana ra tau maca koran kowe. Uripmu ki apa? Koran ra tau maca, Quran ra tau maca. Nek tanggane ala olehmu maca karo tangga. Urip apa kaya ngono?
istane mau ngentake segolo ngono kok ya nyawane kerasan lho. Kowe pengen ngerti ra Nur? Kepengin rumah tanggamu berkah apa musibah? Aku ra takok kowe. Kowe ngono rumah tanggamu wis mawut. Rita samplok lambemu luri. Aku ki takon sing nyangoni kuwi lho. Lah kok nek nyangone ora mudeng kan ya mesake to. Pengen rumah tangga berkah apa musibah Nur? Nah, bungah napa susah? Terus materialmu apa kowe ora ngerti, wong mara tuwame ora ngerti kok. Wong saking dene ora ngerti terus ngundang aku kok gitu. Lah kowe nek bangun rumah tangga, aja mbok bangun nganggo R3 1B. Rumah tanggamu bubrah, tiwas ngentekke rupiah, wong tuane susah, dikeploki tangga sebel. Lah sebab rumah tanggamu bubrah, sebab nganggo dasar R3 1B. Terangke mboten? Terangke mboten? Sing rumake wong kupluan kupingmu aja mbok tutupi. Ora seneng aku. Siji nek mbangun rumah tangga aja nyawang raga. Raga kan iso ringkih maksud aku. Zaman biyen ora zaman saiki ora zaman somben. Sing mari geger wong lanang ki nyawang raga. Muni ora kon rene tak ndelok lambene. Padha lanang nek arep macem-macem. Aja nyawang raga iso ringkih. Nyawang rupa iso maling, wong-wong wedok ki ayune ora cekok. Sanepane wong wedok saiki kaya kendaraan Jepang kok. Ora pinten ngopeni cepet remek kok. Pokean dembulan kok ilang dembule ya ketok asline ya gitu. Bener mboten? Aja nyawang raga iso ringke, rungokno Nur. Aku wis tuwa mangsamu, mbok anggap apa aku. Aja nyawang raga iso ringke, aja nyawang rupa iso malih. Aja mbayangke rasa iso suda, rungokno. Mula wong Jawa nek ndadekke nganten anak, sok ngarepe enten pitik tebu to. Sing gon wong wedok sok enten pitik tebu to. Niku nek pranata cara Jawa sing dereng ngerti syariat, tebu ki jare anteping kalbu. Wis sak karepmu ngono, aku ya ora arep nglarang penemumu semono. Tebu niku sanepane wong wedok dicecep terus mesti kan sepo. Nek ora ngandel sok duktekno. Bener mboten, Pak? Mula wong wedok niki sanepane kaya tebu dicecep terus ki mesti sepo, sepo ki wis tanpa rasa, barange ana ning wis tanpa rasa. Aku wis tuwa kowe jogyan kowe. Mbok anggap aku bayi wingi sore ngono. Aja nyawang raga iso ring, nyawang rupa iso ma, mbayangke rasa iso suda. Ora ngandel somben omong aku buktekno ya. Apa meneh wong lanang ngesir wong wedok ngesir bon ndo keloro-loro. Ora kono ran kene iki padha. Niki rumah tanggane ora sida berkah malah bu. Berarti wis ngentekke rupi. Ya wong tuane su sah rawani metu ngomah. Mesti Pak Sutikno kan tidak ingin keluarganya seperti itu. Terus kan ngundang aku. Ngono yari. Rumah tanggane ben entuk berkah, ben aja kena musibah. Carane piye ngundang kiai ben dikei ngerti. Bener mboten? Bener mboten? Mila Al-Qur'an sing kula waca wau namine surat Hamim Sajadah. Wong lanang ora wedok nek urung entuk jodoh mesti susah. Sing muni ora tak kon rene tak ndelok lambine kaya ngapa.
Sampean wong tuwa duwe anak wis waya omah-omah, ora anak lanang, ora anak wedok, nek ora ndiroso susah kuwi wong tuwa ora normal. Yen upama kene ana ya aku wis bacut muni kok. Ra ngundang ya ora apa-apa. Bener mboten, Pak? Bener mboten? Ora anake wong sugih, ora anake wong ra duwe, nek wis wayah omah o. Mah kok urung omah o. Mah wong tuwane iki susah, maksudnya aku. Nek anakmu lanang dikira ora iso obah. Nek anakmu wedok dikira perawan tua, kok tidak sakit di sini? Sakit tuh di sini ya. Tak wacake surat amin sajadah, muga-muga entuk jodoh, atimu istiqomah. Allahumma. Jadi saapi-api serandal kuwi nek ora entuk sikil tinggi sapa coro. Tapi saapi-api sikil nek ora entuk serandal yo ngeres. Jadi sikil ki sifat wong lanang, serandal ki sifat wong wedok. Kuwi cara masyarakat. Nek cara salah wong lanang ki keris, wong wedok rongko. Kowe keris tok ora ana rongko ya keloro-loro. Rongko tok ya ngowoh. Mblongo ngene. Lho sik to sabar to. Sing kon ngomong aku kok. Nes garene wetange. Tenang ngerasa grogi. Aja nganti buta. Lho kula nate kok Pak sing gawa grogi buta kok. Aku ya ra sida ngopi godhok meneh lho. Karo kiai tuwa kok grogi. Kula wacake surat kamim sajadah, nek wis entuk nyonyah muga-muga tentrem ing mana. Allahumma. Nah, mula Gus Dur nggih dawuh ta. Dawe pripun? Uripe ayem. Ngono ta. Dadi saiki Nur Ihsan iki mulai engko bengi uripe ayem. Rumangsa aman. Aman ta? Aman ta? Aman ta engko bengi ta? Wong entuk guling iso ngomong. Dunungi rasa tanda yen iman. Tanda iman apa? Sabar narimo najan pas-pasan. Jadi wong wedok ya kudu sabar nerimo senajan pas-pasan. Kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir saking yo salawat ya Rasulullah ya Rob salamun alaik ya Rafi Asa, ya Rafi Asa ni wadaraji adfata ya jiratal alami ya uhay, ya uhay lalju tiwal karami ya uhay. Yo uripe ayam dungake Nur Aziza, uripe rumangsa aman. Dununge rasa. Rasa tanda yen iman, tandane iman. Sabar narimo najan pas. Kabeh tinakdir saking pangeran, kabeh tinakdir
Dadi aja nganggo dasar papat ya Nur. R31B, rumah tanggamu bubra, sebab nyawang roh, go nyawang bondo, nyawang rupa, ngesir bondo, keloro, loro, mesake wong tuwa ngono lho. Tapi nganggo dasar limo, ben diparingi mul, ya karo sing maha kuwasa, niruwa karo sing duwe swara iki, maksudnya aku. Dasar lima terangke mboten. Siji agamane padha. Mula namine nikah mboten kawin nggih. Nikah niku tidak menikahkan wajah tapi menikahkan aki. Dah tukul bu, cah dijak ngibadah. Nek ngantek nikah tukul bu, cah hasile bocah orang iba dah sing dosa kan ibu dan ayah, gitu maksudnya aku. Kayaknya aku nek ngene iki ora ngandani Nur, ngandani kowe-kowe barang iki lho. Mangsamu dek malah muni ngene kuwi sing digandani ngantene padha-padha lindi kuping ngomongamu. Siji agamane po do, dadi wong sejomer to nek arep ngomah-ngomah ke A nak takon nono agamane iki padha ora, maksudnya aku. Bu, wong ora tetak barang mbok layani. Sing penting duite ora tetak ya ora apa-apa jenenge padha. Wong tuwa apa kuwi? Ngono. Seneng aku pendirian ngono. Mula nikah niki kan hurufe tiga to Pak. Siji nun, loro kaf, telu kaf to. Nun maksude apa? Kaf maksude apa? Kaf maksude apa? Nun ki maknane arep entuk nikmat sing sajek murid urung tau ngrasake. Nek sing ngrasake berarti kowe ora normal. Arep entuk nik paringane sing gelar jagat. Dititip ke para umat, mula wong nikah kuwi arep entuk nikmat. Lah denik nikmat apa engko ya Nur dhewe ben goleki. Nek kon nerangke siji-siji kan kewengen ya Ri. Iya. Kaf niki kafah, kafah ki maknane kabeh, ngono rungokno. Jadi nek kabeh iki sifat wong wedok iki kaya negara Sabang sampai Merauke nikmatono kabeh. Sing paling tentrem Jawa Tengah. Tidak perlu bermasalah. Perkara ana gunung iki ora masalah, gede ya gunung, cilik ya gunung. Alah. Pandhe bae. Rasa beda-bedake gunung, pokoke jenenge padha ngono. Wong lanang senengane mbedak-mbedake gunung. Nun niki maknane nikmat, kaf niku kafah maknane kabeh, sak niku maknane halal. Mula nikah niki ngrubah barang haram dadi halal. Nek bakar sate diwolak-walik dipangan enak. Nek omonganmu mbok wolak-walik wong sejo merta ora mbok terangke ya ora ngerti to ri ya kowe ngomong. Ngomong ri kowe ngomong rasa dolanan sikil. Kan sikil-sikilku dhewe. Nggih. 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 Kak niku kalah sing haram dadi halal. Sing haram dadi halal azizah. Wingi-wingi haram, bengi iki halal. Allahumma. Wingi-wingi haram, bengi iki halal, maksudnya aku. Jam piro wae halal le sak karepe lah. Wis terserah lah. Ning onten barang sing halal dadi haram. Duit rungokno iki sing rungokke wong kuplukan.
Semua kekayaan suami mesti kekayaan istri. Ning nek kekayaan istri belum tentu kekayaan suami. Nek omah apik sing kondang wong lanang, nek omah resik sing kondang wong wedok. Jadi bojomu mau kandhanono, kowe iki nek omahku apik ra melu kondang rasane golek utangan. Kudung rapet salat tajek duwe utang mumpet mbek wong lanang. Ki nek nagih jawara bojoku engko ndak mari geger. Ki wong lanang ra melu-melu. Wedukan kaya ana dingu cepet mati kowe. Alah, nyawamu langsung diampiri malaikat. Niki siji agamane padha. Allahumma ping pindho nganggo rasa tresna. Agamane padha tapi bocah ora tresna senajan jenengan wong tuwa sing ngukir jiwa raga sing ngekei sego saben di. No aja mbok peksa, nek mbok peksa sepasar ngantene lunga dadi critane tonggo nek ora ngandel kowe jajalo ya. Buktekno iki padha tuwane ya. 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 Siji agamane padha, loro nganggo rasa tresna. Ping telu nek wis omah wong lanang karo wong wedok kudu kena dipercaya. Nek wong lanang ora kena dipercaya, ya wong wedok kelara lara arep matur karo wong tuwa, karo mara tuwa ning ora tekan ing rasa ya. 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 Ning nek wong wedok sing ora kena dipercaya, ya wong lanang cepet nyawane lunga. Cepet nyawane lunga wong sebab sing wedok ora kena dipercaya. Saya dadi nek wong wedok-wedok iki kepengin bojomu cepet mati, apusana wae. Engko ora langsung diampiri malaikat. Siji agamane po nganggo rasa tris kena dipercaya. Nek wis omah-omah tak dongake entri, ma wong kabeh paringane sing maha kuasa, sabar narima najan pas-pasan ngono lho karepku. Wong wedok kok rembugane gedhang wae. Jenenge gedhang ya padha kok. Gedhang cilik jenenge ya gedhang, gedhang gedhe jenenge ya gedhang. Mbok sing penting jenenge ora mikir gedhene to kok. Mesti kandhani sabar narima najan pas. Saat mula wong Jawa nek ndadekke nganten anak sing gune wong wedok sok ditandurke wit gedhang to. Nggih ta? Nah, gedhang niki wulangane telu, nek dipencarke malah urip, nek ora dipencarke malah mati. Ping pindho gedhang manane sajeke urip metune pisan, kuwi ngilmu gedhang dadi nganten ki ya kaya wit gedhang sajeke urip pisan. Mula kowe ya nur kowe bejo lho, dadi nganten diundang aku. Lho kowe aja guyon kowe. Masamu sembarangan apa? Muga-muga rumah tanggamu kaya aku. Boleh pisah kalau salah satu sudah jadi jenazah. Allahumma. Boleh pisah kalau salah satu sudah jadi jenazah. Itu nasihatnya yang ceramah ya. Boleh carikan. Tapi kalau salah satu sudah mati, kowe lanangan gali kowe. Bojo jek urip mbok patekke. Ayo ngomong kowe. Lho kula omah-omah malah saya cari ganti sebab istri aku kan sudah mati, maksud aku begitu. Kula cari ganti sebab istri saya sudah mati ditimbali Gusti, aku kan cari ganti soalnya kan iki ana wong gelem. Mula wong lanang iso pisah karo wong wedok sebab e ana, wong wedok iso pisah karo wong lanang sebab e ana. Bukake mboten iki.
Nek wong wedok pisah karo wong lanang ora iso golek rupiah. Wis muni ora kon rene wong wedok. Wong wedok ki cirine loro kok, tidak perlu kata tapi perlu harta kok. Kowe ndi bojo mbok jek omong tok lho nek. Kayak ana duit modiar mesti ngejak omong. Kowe ra ndi pengalaman blas kok. Rasah mbok jak maca selawat ki lha grembok atusan ewan kok iki maca selawat porang. Tapi mbok jak maca selawat nara mbok kae dit ya rasa-rasen padha wae. Bener mboten, Pak? Nek rumah tangga pecah dari wanita, laki-laki tidak bisa nyari rupi ya wanita pola ngono iki kono kene padha. Oh, orang di sorang kutha ya kelakuane padha. Bener-bener? Ning nek wong lanang sing polah mergo iso nyari rupi, ya wong wedok wis ganti wajah, mesti wong lanang kan pertingkah. Kan pertingkah ya riya. Ayo ngomong kowe. Sing ra ndidit ewane nekat to. Meneh sing duwe ora ngenclik. Lah Nur Ihsan tak dongake jangan seperti itu maksudnya aku. Kaya sing ceramah iki boleh cari ganti kalau sudah mati, boleh pisah kalau salah satu jadi jenazah, walaupun kamu pandai nyari rupi, ya jangan sia-sia sama nyonya. Sebab uki-uki pria, uki-uki laki-laki diberi rezeki kalau sudah punya istri. Orang ana bujangan sugih mata kurung ta ora. Nek kene ana aku golekno contoh. Wong ngurus awake dhewe ra iso kok gitu. Sukses laki-laki kalau sudah punya istri, maksud aku begitu. Sebab istri dongannya lebih pagi dibanding suami. Bismuni Rabbik firli warhamni wajburni warfa'ni warzukni. Doa seorang istri mendoakan suami biar susah nyari rezeki, direwangi tekan tanah suci. Bar kowe tak gaweke wedang kopi. Kowe kerja aku yang ngumbahi klambi. Tak rewangi momong bayi, aku ngerti nek kowe ora iso nyukupi. Tapi kok wosok ngeplaki lho. Nek bengine iki ana santri kok cengkiling karo istri disumpet dalan rezeki. Kowe ndonga kunut nganti lambemu potol modar ora mandi. Wong sing ndonga cengkiling kok. Lanangan apa ya ngono? Nisbe ana wonge ora apa-apa. Orang ndang ya ora apa-apa. Muga-muga sing ngaji niki nek ana sing cengkiling karo istri diowahi maksudnya aku. Wah. Kok diterangke kok malah muni wong kiai kok dadak nyangkem ngatur bojone wong. Lah aku ki ra ngatur, aku ki nerangke kok. Sarekah-sarekahane wong lanang kuwi cek rekoso wong wedok. Sarosa-rosane wong lanang isih rasa wong wedok. Nyalo dibekteni nang pripun? Rumangsa ngetokke ndas bocah kuwi ora angel, eh. Lah nek kowe ngetokke bocahmu ya gampang. Lho bener mboten, Pak? Lho, maaf nggih, Pak, nggih. Ucap-ucapane wong lanang iki kan gadah ndas kale to. Siji sirah nggo sujud, loro sirah kuwi mau. Sing marai iso ngetokke sirah ki sebale teken bonan sirah, maksud aku. Lah nek ora kelbonan sirah ya ora iso ngetokke sirah to gendeng. Lah kowe ya ora pengalaman. Ayo ngomong-ngomong kowe. Rumang sama wong wedok ngetoke ndas bocah kira to nyawa. To nyawa ya Allah.
Mula bayi niku cirine telu, sing teko nangis, sing ditekani guyu, sing nekake kemringet jenenge babaran. Sing nangis sapa? Bayine. Sing guyu sapa? Bapakne. Sing kepringet sapa? Ibune rungono. Kowe mung guyu tok, metu meneh lanang. Lah lah. Lanang anak kaya ngono. Saros-sarosane wong lanang isih rasa wong wedok. Wong wedok iki nggawa gunung loro garana rene we. Ora sambat tok. Loh, rasa isin. Nggih. Siji agamane padha nganggo rasa tresna kena dipercok. Ya nek wis omah-omah ndri ping sekawan salat seping gangsa salat sedina ping 5. Mula kula wacake surat Baqarah. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Nek wong salat mesti Islam, ning nek wong Islam urung mesti salat. Kene akeh ri wong Islam sing ngurung salat. Nek haji mesti umroh, ning nek umroh urung mesti haji. Nek wong salat mesti mangan, tapi nek wong mangan urung mesti salat. Dadi wong kene nek salat aja wedi nek ora mangan. Sing wedi ora mangan wong sing ora salat terus nyolong. Wong nyolong kae wedi nek ora mangan. Nek kiai mesti santri, ning nek santri urung mesti. Nek istri mesti wanita, ning nek wanita belum tentu. Lah sing dikei kidit ki istri aja anggar wanita mbok kei. Kelingan gue ya. Nek istri mesti wanita, ning nek wanita belum tentu. Maksudnya aku sing dikedit ki istri, sebab sing ngumbahi klambi, sing nata lemari, sing ngetokke jabang bayi, sing gawe wedang kopi, nek bengi ngancani terus iso metu banyi. Tapi kok malah mbok keplaki. Tapi wong liya mbok kencani. Tapi kok kuplukan ya ri. Aku dhewe ya gumun ale. Aya. Mila kula wacake surat Baqarah, muga-muga tedhak turune Nur Ihsan karo Nur Aziz. Zah neruske ngibadah Allahumma amin. Ngono lho. Maaf nggih. Niki rak rata-rata wong sedaya omah-omah kabeh to. Jenengan nek duwe anak niku kepengin anak gawe bungah napa anak gawe susah? Anak gawe mulya apa anak gawe rekoso? Anak ngangkat derajat apa anak mirang-mirangke wong tuwa? Anak ngajak mlebu ning swarga apa anak nuntun ning neraka? Lah caramu ngalah mbohri yang ini ri, nek kowe ngerti ngandani ngono carane piye, ngono kowe ngomong ri. Nek saged nggih jenengan nek ndek anak aja mbok gedhekke nganggo M5. Eneng donya mesti wong tuane reka,
so eneng kubur mesti wong tuane disik, so onot akhirat wong tuane kan mlebu neraka. Kula mboten li la nek santri sejomer to sing khusus bengi niki ngaji duwe anak mbok gedheke nganggo M5. Walah kowe kok malah marai merinding tori. M5 ki apa ya ngur kowe ngomong ngono jaja tak rungokne engko anakku melu grup kuwi ora. Pun sampean nek tuku duren iki tuku ambune napa tuku rasane? Nah, tapi nek ora iso ngoceki, paling mbok glundang-glundung ngene tak selak durene bosok. Ora iso ngoceki kok tuku duren ya kapan ngerasa ngerti rasane. Wong lanang kok gelem ambune tok. Dikae ambune gelem. Lanangan apa? M5 dibuka ke mboten, Pak? Metu mangan manten manak mati rungokno kupingmu. M pertama kan metu, bar metu kan wong tua goleke pangan toh. Mangan, lho ngene ta? Lanang iso gedhe seneng mbek wedok, wedok seneng mbek lah. Nang yo timbang geket tak dadekke manten, gitu. Terus tanggamu takon, anakmu sing mbok dadekke nganten wis manak, wis malah metu 12 wong kembar kabeh 6. Metu mangan manten manak mati. Nek urip mung ngenteni mati kok dadak mbok ragati akeh-akeh, mbok anggo ditekak saiki wae. Malah mati entuk layatan. Lah sowan kula mriki kejaba ndongake Nur Ihsan karo Nur Azi. Zah yo ndongake sing rawuh niki aja nganti keluarga sing ketemu kula ndhe anak M5. Ming mangkei M6 maksudnya aku. Nek M5 kan mingkem blongo 5. 6 kan mingkem 6. Mula nek wong lanang keturunan Adam, Adam kan mesti mingkem Adam. Nek wong wedok keturunan Hawa. Hawa iki kan mingkem ya rada angel. Wong asline kok nomblongo gitu. Niki maksudnya napa ta? Maksudnya napa? Nek jenengan di bojo sing mare kokian ngomong ki wong wedok. Nek wong wedok kokian ngomong apa meneh mai dua jombok sangkut mari geger. Kowe sak kecap kono pitung kecap. Kowe muni pet, muni rapatek pedes ngene mesti muni-muni yo. Sak kecap tok lho. Karek mangan nyantem lho. Wong Lombok saiki yo larang lho. Bener kan? Nek jenengan rumah tangga kepengen sakinah, omongane wong wedok rasa mbok turuti. Paham no? Kokian ngomong tapi ora mudeng kok. Salin bola-bali salin ya muni sing salin seneng, sing ngombae kesel. Kowe ngomong kono pitung kecap kok. Kowe meneng wae Adam. Bener-bener? Sesok kowe telung dina rasalin kono ya muni wong lanang lepek lho. Kowe rasa muni mingkem Adam. Mbok kei duit sithik, malah ceramahe akeh men. Ditambahi ora muni syukur kok. Mbok ya kaya ngene iki ajek. Supaya rumah tangga tidak pecah wong lanang kudu ngalah maksudnya aku. Bener-bener, Pak. Ampun mangkei M5 eneng dunya reka so eneng kubur nelong so ana akhirat mlebu neraka biayi sejomer to kula mboten lila. Tapi mangkei M6 Allahumma pun M6 bukake mboten. Bukake mboten. Metu mangan manten manak
manembah marang Gusti. Sempolan iki manembah marang Gusti. Akek kutu mekaning pati, itu harapan para kiai terhadap para santri yang malam ini baru suka ngaji. Nek anake wong sejo merta santri mesti umure agama kene dawa to kok. Berarti nikah itu memperpanjang aki dah keturunannya ben ahli ngibadah ngono. Nek keturunan wong kene ra ngibadah ya 20 tahun meneh masjid kene ra ono dadi kandang wedhus. Wong ra ono ning salat tok we. Wah. Ning nek keturunane wong kene do salat ya bakal masjidé tambah Allahumma. Berarti nikah melahirkan orang beribadah, metu mangan manten mana. Niki mana aja mati sik, aja kesusu mati sik nek urung manembah marang Gusti. Nek manembah niki mong Jawa, nek sembayang niku masyarakat, nek salat syariat. Tembunge beda karepe padha. Rasa geger karo tangga entuk-entuk amuki apa to kok. Wis iki wis sak jam lho kok jogyan lho. Dereng apa kowe ndek jam? Wong sing duwe aku kok. Wong lekase 9:10 iki jam 10:10 omonganmu. Mbok anggap akeh semenit ngono. Aku wis krasa ngelak kok. Angger aku ngelak kan wis sak jam ya, Ri. Pun sakniki ngaji umum nggih, manembah nggih. Assalamualaikum. Jenengan agamane napa? Nggih teng masjid. Salat napa liwat? Ngalah rasa isin. Nek salat mesti liwat. Ning nek liwat burung mesti la wong sejo merta sing wingi agek li wat tak suwon ke marang sing gelar ja gak aja dadi si dadi ma yap nek urung so lapeng kok ndak dipangan singgat jane aku mesake tapi wonge nekat to ri tak kandhane kok ndak neraka malah dene ning ngomong ning neraka ya kancane akeh kok li ngono iki. Ya Allah. Lah kowe dicepai wong ayu 20 nek lara kabeh kan nggih apa? Sing wedok lara, sing lanang lara. Lah lara-lara kerdo napa? Wong ngamben dina kulit mumlonyoh. Iki mikir. Mikir. Nek wong salat mesti liwat, ning nek wong liwat guru mesti tapi padha-padha dadi mayat. Benten. Sing liwat mayat dipangan singgat to kok. Dadi kuwi nyepaki singgat. Ya Allah. Sing salat entukne, mat senajan uripe mlah, radinyek masyarakat nek salat mesti maca saha, dat mesti maca salat, wat diwaca nalika atahi. Yat niku namine pesen nikmat donya akhirat. Dadi Pak Sutikno ngundang aku ki pesen remang sama aku nglamar rene. Dialane we ra ngerti kok. Yo lamun palastra, yo bareng lamun palastra. Palastra ki mati. Palastra kok panganan apa? Wong tua ramacem. Desa tapi aja nemen-nemen. Palastra ki mati ya Allah. Lamun palastra ing pungkasane, ing pungkasane ora kesasar lan sukmane
digadang Allah swarga manggone utuh mayite uga ulase utuh mayite uga. Yo salawat bareng sakset ya roh salamun alaik. Darajik adfataya jiratal alami ya uhailal ju diwal karami ya u oh mim ki maknane mahfirah ri aku ya gek krungu iki kok ri pengajian liyane-liyane iki lho kiai iki ra tau nerangke kaya dapurmu. Ya pancen kiai jenenge padha tapi carane kan beda omong. Rumah makan ki kabeh rumah makan tapi masakane kan beda-beda. Ono padang ono apa? Prasmanan apa-apa. Rumah makane jenenge padha masakane beda-beda. Berarti nek jenengan teng masjid kan ngrumangsani kokean arep njaluk nga marang sing maha metune nya. Mau ben dipethuk karo donga sok dituntun mlebu swarga muga-muga wong sejo merta duwe rasa percaya ngono. Nek mulyane raga sebab bondo tapi mulyane nyawa ya sebab donga to. Wong sugih kok ora pengalaman. Ora pengalaman tapi kok iso sugih ya. Lah ya aku teh gumun ale. Sampeyan ngetas wong sugih sing mboten pengalaman. Pengen ngetas. Wong sugih sing ora salat titik. Kuwi wong sugih ning ora pengalaman tapi kok iso sugih. Lah mare iso sugih ya sebab ora salat kuwi. Mula nek uripmu susah nglakoni ibadah, aja nyawang tangga sebelah sing uripe bungah ning ora ngibadah. Nek atimu ora istiqomah, kowe ngresah ngundhamana Gusti Allah, ya salatmu ora sah. Lah iya sing salat aku kok sing sugih dekne. Apa Gusti Allah karep nguncali aku kleru rono? Ngono apa piye? Aku nek krungu nggon khotbah, krungu nggon ceramah kae barang siapa bersyukur pasti ditambah. Lah nyatane yo ndi to Le? Prana sprene kaadane yo jek padha wae. Malah sebelah ki ora tau salat kok bola-bali montore ganti. Sing bener ki sing ndi mbok kok nek ana kiai teko takok ngono. Dadi ben atine awake dhewe ki rada tentrem. Jajang kono ana kiai duri kae kowe tangkono genahe piye ngono. Digenahke mboten. Mulyane raga sebab duwe bondo dijeni menung sajalaran sebab ora salat sedina ping 5 tapi mulyane nya. Wah nek sugih donga. Terus maksudmu apa? Entek-entek ane nya. Wah pisah karo ra. Ga sejo merta tak aturi pirsa kan ora ana wong mati nggawa bondo kan nggawa donga ta rungokno. Aku medun lho nek aku jengkel. Lah wis kowe nganyelke kok nggih to. Wong sugih mboten salat mati mboten mati. Kowe nek ra mani muni aku sing muni. Mati mboten? Mati. Butuh bondo apa butuh donga? Butuh donga rungokno. Wong wingi wae nggon kono wong sugih mati ra salat ya pesen donga sing mesen ke RT-ne. Derek-derek no jenazah sampun badhe bidal saking omah menuju alam barzah nek enten lupute mang paringi pangapura mang dongake lepaso parane jembar kubure ngoten to?
Wong melarat melarat sing layak sing sholat do muni ngene. Sugih wae ra tau ngekeki kok. Malah mati njaluk wong ra duwe. Wis kuburan kon gaweke. Mangkat sik kon ngeterke. Mangkat dhewe ra wani. Sik kon ngeterke tangga. Donga sik njaluk. Petuk ra tau takon. Utang kon nganaki. Kurang 2000 cek marani yang masjid ra mangkat meneh urun tekan kuburan lho sing ngidek-idek ya mlarati kapokmu kapan sing muni ora tak kon rene dadi wong ra duwe iki wanine mbek wong suwe ngenteni matine ngerti ra niki kula mung kepengin mbuktekke nek untape nyawa mesti butuh donga ngono lho nek ana dhuwur lemah sing marai bunga kuwi rupiah kowe nek ra nduwe rupiah ya ora wani metu ngomah to kok ning nek ana alam barzakh sing marai bunga ki nek kowe duwe al-fatihah sing bunga ki jenazah maksudnya aku lah sowan kula mriki ndongake wong kene ya nduwe rupiah ya nduwe al-fatihah ngono rungokno nek al-fatihah nggih jagani nek dadi jenazah aja mung jalukke karo tangga sebelah ning kowe wis nggawa dhewe kon nggawa dhewe moh kok malah jaluk-jalukke wong sugih kok ndrepes wis wong ra duwe cek jaluke ora tak kei ya jare mung donga tak kei ya ning kono ya tetep digebuki lah pripun iki diteruske napa bar nah sakarepku tok kowe ra nyangoni ngatur yo ngejak awake dhewe-dhewe se ayo nglakoni ayo nglakoni sekabehane Allah kang bakar Allah kang bakar ngangkat derajate senajan asor senajan asor tata da ananging mulya makom wong sugih mboten salat mati mboten mati kowe ora cepet tok maraya sing layat sithik akeh akeh aja guyu-guyu kowe wong melarat salat enten mboten enten mati mboten mati sing layat sithik pakai sithik yo wis yang yo eh. Terus terang ki beda karo terang terus nek terang terus kuwi lampu nek santri kudu terus terang dadi wong lanang ya kudu terus terang karo wong wedok terus terang karo wong lanang selingkuh selingkuh apa acaranya nah sampean kula takoni kudu terus terang nggih. Mriki wong sugih mboten salat enten mboten? Nggih, serasa banter-banter engko nek wong liwat. Wong sugih mboten salat mati mboten? Mati. Sing layat cithik makai akeh kowe aja nguyang kuwi kowe omonganmu. Kiai rawane ngapusi santri kok malah santri ngapusi kiai. Wong tua ratau ngapusi anak kok malah anak ngapusi wong tua rakyat perawani ngapusi pejabat kok ya yo kuwi tadi dipilih ngoyo-yo malah ngapusi ya Allah kata masyarakat yang belum ngerti syariat belum pernah sok lah sebab belum kenal sama Kanjeng Nabi Muhammad mulutnya ngucap nek ana wong sugih mati sing layat akeh jare sing mati apik jare pe sing layat akeh bener-bener
Nek wong melarat layat mati, sing layat sidik, jari sing mati elek, jari pek sing layat sidik. Kowe nek orang ngerti aja mutusi ya. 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 Ini aku medun loh. Mbak anggap aku wedi mbek kowe ngono. Aja ngasih aku. Arinal hakokakok kok warinal biatila. Pasir ya tak tawake pasir, gula pasir ya tak tawake gula. Lah nek wong sugih mati ora salat, sing layat akeh. Aja mbok arane apik. Soale akeh kan ngeterke ning neraka. Kancane dosa kan akeh ngono kowe ora pengalaman ora ngundang aku lah nek wong melarat salat mati sing layat sithik soale ngeterke ning swarga. Swarga ki selalu lebih sedikit dibanding neraka. Kowe nek ora pengalaman aja mutusi lho. Takon mbek kiai lho. Sing duren-duren, sing roti, sing biyen, sing saiki. Dadi apik alane jenazah mboten tergantung sing layat, tergantung sing mati salat apa ora. Kuwi wong randuwe ayem sithik ngono lho. Wis mlarat ora salat kuwi jenenge mlarat lengkap. Mati yo bingunge malaikat. Ora tak gebuki dikongkon. Tak gebuki wong randuwe. Tiba serenek. Mim maknane mahfi, rasin maknane saki, najim niki maknane jannah, nggih. Ampun nganti jenengan kepengin masuk jannah nek ora tau lunga masjid. Saale masjid niki sok dadi kendaraan ngampiri nyawa sing maune tau ngampiri nalika nang alam dunya. Yang masjid ora tau kok kon ngampiri. Samblok lah biar. Oh iya butuh weruh to tibae. Ya berarti sih normal. Saged nampi mboten, Pak? Sing teko tak dongake aja ndek anak gedheke nganggo M5 metu mangan manten manak mati rugi jenengan para rawuh. Tapi gedhekno nganggo M6 metu mangan manten manak salat sik to saurunge dadi mayat to kok. Ayo padha salat saurunge dadi mayat ben aja kena lak nasok nek dino kiamat toko ah. Ayo podo ngibadah saurunge dadi jenazah maca al-fatih kah ning kuburan ben bunga terus dikirim putra wayah pendak malam semua kan nyawane kan seneng yori. Iya ayo podo ngaji sadurunge ketekanan pati ben nyawane ambune wangi dianggep umate kanjeng nabi gitu maksudnya aku. Iya Allahumma mim maknane mahfi rasin maknane saki najim maknane jan nadal maknane diunggahke derajat ning ana akhir rat ling ngunggahke derajat ngenteni wis dina kiamat. Dadi nek uripmu cek rekoso kan janjine Gusti Allah kan ngenteni dina kiamat. Kok jaluk saiki wong janjiku ra saiki kok. Janjiku nek dina kiamat kok. Gawe swarga apik kan mesti kan suwe ya ri. Iya. Niki hasile wong omah
mah nungkulke ahli ngibadah, wong tuane ben ojo susah. Allahumma amin. Pun kula manut jenengan napa jenengan manut kula napa kula le jenengan manut jam iki dirembuk. Iki dirembuk dadi engko mburi iki ra geger. Ditakoni kok moho ha he he ha he he. Nek wis nerangke wadahe nerangke isine nggih. Aja do rebutan wadah ning ora entuk isi. Kokian masjid ora ana sing salat. Wadah karo isi dhisik wadahe tapi larang isine. Raga karo nyawa dadine dhisik raga tapi kan larang nyawa. Nek nyawa lunga kan medeni tangga ya ri. Yo ayu kaya ngapa mati canem kan nunggani mamah ora ana nyawane oleh. Mendingan tua kena jak omong-omong. Nek wis ngrembug masjid ngrembug salat. Masjid niku wadahe salat niku i. Nah, jenengan sing sapa wonge salat nganggo kelina nganti mati ra mlebu swarga. Sing sapa wonge salat nganggo rasa insyaallah mlebu swarga. Dek malah tekan kono ngombro-ombro bocah kowe. Yo ngene ri kowe nyontoni nek salat nganggo kulino ki kaya ngapa, nek salat nganggo rasa kaya ngapa, ngono ri yo kowe ngomong. Ngone aku kulino engko tak obahane nganggo rasa, ngono ri kowe ngomong. Ngomong ngari ya tak ngomong bisik tak pak. Sing okeh niku pak leh kulon teliti okeh nganggur kulino sidik nganggur rasa percaya mboten? Tak buka ke ampun isin nggih. Ajeng teng masjid ngerokok enten mboten? Muni ora tak cuwil-cuwil lambimu. Nyang masjid ngerokok pul terus nyengeni cah cilik-cilik. Ayo cah cilik-cilik cepet nggih wudu wong tuwa. Apa rumang samu cah cilik saiki wedi mbek wong tuwa. Wong malah muni ngene kok aku ngono ra salat ra apa-apa matiku cek suwe. Wong nek mati aku ora ndek dosa kowe sing tuwa wae telat to weh. Ayo isin ora om. Sing duren duren, sing roti roti, sing biyen biyen, sing saiki saiki nyecep ngelmune Kiai Duri Azhari. Rungokno. Nek wong sejo meto wingi carane salat kaya ngono niku salat nganggo kulino nganti mati ra mlebu swarga. Nek ana wong ngandhan ndak takon sing ngandhan sapa. Matok mangkat ra matok ra mangkat. Pak rumang samu sing di swarga ki sing ngandhan. Ora pengurusé ra matuk ra mangkat karo tenandan lan salat tok matukan. Dibenake mboten, Pak? Muga-muga santri sing bengi ki lunga ngaji wudu saka ngomah, Allahumma. Aja nganti santri ngentekke banyu masjid. Sing sapa wonge punya wajah dikumbah nganggo banyu ngomah nambah ngibadah. Banyu ngomah nggih ngumbah sepeda motor ana, nggih ngumbah celanamu ana, nggo ngepel nggih ngumbah ngenekmu ora ana. Kuwi banyune rumang samora nyepatani kowe. Maksude kula nek njenengan punya wajah jah diwudoni saka ngo mah malaikat niki pun nyatet nek sampean ki arek ngibadah yang masjid ta malah ngerokok ya mesti malaikat takon ta wong arek ning ndi ngono wis ben perkara serban tiba ora masalah sing penting kan mudeng.
Muga-muga santri sejomer to mulai sesok kelingan wulang aku wudu saka ngomah ditiru putra wayah mesti jenengan tembe mburi bungah to kok ah. Cah cilik ramenten masjid manget sarung dingenek-ngenek kita mangseng nenek rame-rame rasanya masjid sesok rasanya masjid tenan napa liranya masjid sengeni wong tua-tua kene masjid kesepuan kowe mati masjidmu komplang ngerti ra. Ayo ngomong aku ini ngomong nek nyekeli wae kan sing apik mboten budek banyune to Pak. Aja mbok utek-utek banyune ning ora kecekel i wae. Tujuanmu ngandani bocah kan meneng to. Lah kowe ngandani luwih rame timbang sing ngandani kok. Kok kaya resep pun mboten. Kecekeli wae mboten budek banyune pun mboten. Sesuk nggih Pak, nek ana bocah ning masjid awet kepengimanan playon ngeten iki to. Mboten sah mangsengeni. Sampeyan ngeten lho. Nek cah sak masjid mau ngene kabeh rak meneng to. Butuhmu ki rak meneng to. Niki namene bil fi'li dengan perbuatan dengan jangan dengan perkataan to kok. Sing penting kan meneng. Meneng to. Meneng to. Muga-muga wudu saka ngomah. Nek pun tekan masjid aja sok kulino madhep ngetan. Ya Allah. Ya Allah. Saapi-apike wong mlebu masjid niku nyawang pengimaman karo nyawang mimbar. Kowe santri ra tau roh mimbar kok nyawane kok tenang edan tenan. Lha ngono kok ya kerasan nyawane. Jenengan nek dereng nate weruh Ka'bah, ya kowe ngeta mimbar atau tempat khotbah to kok. Pengimaman ra tau weruh, Ka'bah ra tau weruh. Lah kowe ra tau pengimanan kok ning Mekah lara kowe tekan kono. Lara kowe Gusti Allah ora trimo. Lha jenenge mbokongi Ka'bah ya pagawe nyepatani kowe to jan kowe. Oh ha ha ha. Muga-muga santri sejomer ta sesuk wudu saka ngomah rezekimu ben berkah kaki kanan melang, kah kaki kiri ndongake adoh musi, bah kaki kanan gowo ber, kah ngantek tekan menggone leh mung ibadah. Syukur bagi orang batal ke wudhu ngantek kue tekan ngomah. Niki muga-muga ibadah yang terpuji bukan ibadah yang terbenci. Nggih. Nggih. Mujuhu yauma idzin na'imah li sa'yiha radiyah fi jannatin aliyah la tasma'u fiha laghiyah fiha ainun jariyah wong banyune mengalir kok. Ah. Wis la yukallifu wahu nafsan ila wus'aha. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Sapa wae sing wis kandha kesel aja mbok peksa. Lah berarti aku kan wis kesel. Ya aja mbok peksa nek wong sejo merta kepengin nambah ngilmune nek ana apa-apa ki ngundang aku. Kok tak omongke. Wong kowe ngomong dhewe ya ora iso. Nggih. Lah perko ongkos ya hitungan dhewe ngono kok, Mas. Padha tuane kok ndadak takok. Po niki langsung kondur apa nganggo ndonga? Sing ndonga Pak Kiai mriki napa kula? Nah, ndonga bareng tak tawake lho. Kok dikira Kiai serakah ndonga bareng digagap. Lah nek jenengan ngajak ndonga aku bareng. Sing matuk isa muni nirake sing ora isa rasane acak. Areng kuwi ireng, dudu areng nek ora ireng ning ora sembarang ireng kuwi areng. Dadi nek ketemu kiai kabeh ireng aja mbok uneke kiai kaya areng.
Ras seneng rasanya cat ya. Ya. Ketek iki yo doyan kacang. Ning nek aku mangan kacang aja mbok unek iki ya kaya ketek. Sampluk mengor we. Maulaya sholli salim daiman abada alal khabibi kakoyri khoki kulihimi huwal khabibul turja safa'atuhu likulli hauli minal ya Rabbi al-Mustafa balik maka waqfir lana mamam doya wasi'al pisan meneh maulaya sholli limda iman abada alal habibi kakoyri hakikul huwal habibul ladhi turja safa likulli hauli minal in maulaya sholli wa salim daiman alal habibi huwal habibul ladhi ya Rab, ya Rabbi bil Mustafa balik maka waghfir lana inna allaha malaikatahu salluna ala sayyidina ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima alhamdulillahi hamdan syakirin alhamdulillahi hamdan na'imin Allahumma inna nas'aluka ridho ka wa jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar rabbana amanna faghfir lana dzunubana wa kafir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbi ani muqimas salati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kondur ngomai di dewe mboten sanggul ampiran yaene nggih.